Wiraya Sumya Pramamrata Kandharaning pinangge wenggeng wong Martapa karmo putranya Kandharana pinangge wenggeng Olo Dendra Tejo Kusuma kula pun semar ngaturaken sembah nggih kula pun bagong ngaturaken pangabekti ya Kaki Semar lan Bagong Wurhana ora ana kang tansah gumandhel ning atiku amung kahanan kang dumadi ing negara Ngamarta duh Kaki Semar tak kira Kaki Semar Badranaya luwih dene ngerti negara Ngamarta kang ratoning adil para marta malah kepara ing dina iki tiba kosok balen duh Semar tak kira Kaki Semar luwih dening tanggap ing saspiting babakan perkara iki Dendra kula Sekarte Dewi Tejo Kusuma iki yen to miturut pengangen-angen kula nggih tafsir kula Praminegari ngamate wedal mangke komplang wosipun wonten pakartosipun pawongan sanes ingkang awu-awu ngaku-ngaku ngono ana mok gak kurang nak mamul akeh wong awu-awu ya tibane dudu tibane iya nah ora ana ratu adil para marta ora ana ratu kang sabar drana yen ora pendaramu Kuntadewa wicaksana kene mimpin kawulane malah kepara sabela marang kawula cilik tur maneh ya mene kelunggaran marang yaiku para nom-noman kang siji panemu mula mene kalunggaran den kajenganipun Ndara kula Tejo Kusuma Kaki Semar Bagong karepong kaya ngapa adil lan bebener kudu den jejegna sapa sejatining Ratu Ngamarta kang sayektine duwene panemu kang beda lawan Prabu Kuntadewa kang saktine Kaki Semar monggo kula dherekaken ngeden aja atuh saka pembalangku Kaki Semar lan Bagong Gadingana Tejo Kusuma Pinireng kadyana rumeseping driya yen pinireng kadyana rumeseping driya ayo enggal wong kondo iki narita kebate wong amayang wektu setahun dinunggak dadi sawulan dinekak dadi sedina dumadi mung 50 deping netra lampaira
Tejo Kusuma nalika sumantrus Kanjeng tapel bates Negaring Ngamarta. Petak sumbar parang ratu Ngamarta Prabu Kuntadewa mangkono to. Panangah Pandhawa tanggap ping sasmita dalem Nalendra Ndrawati. Pangudas maraning Nalendra Ndrawati dumateng ingkang Rayarya Janaka. Oh, Nyai Janaka. Kecolongan Nyai. Lah iki kok ana sinatri petak sumbar. Korang Jotok ganti kaprayenan. Ayo. Cumandaka petak sumbar ujaring bakal bondo Kakang Kuntadewa. Iya. Aku kang aran Tejo Kusuma balik sapa sejatimu panengah Pandhawarya Janaka yen pancen jeneng sira ngayomi marang Prabu Kuntadewa. Oh, tak padakno dosamu Janaka. Musuh lawan Sinandra kang aran Raden Sekartejo. Elemen Rama. Dayapati amung jeneng sira kang tak sambat elemen. Nggih, pangedhawu. Kundang kaluka dari pendekar kendali sodo peparap Brahmana begawan ning nyatane kurang waskita pandulumu lho wis weruh lawan aku ora weruh maneh Anoman jeneng sira sapa dadimu ya aku kang aran Bambang Tejo Kusuma ya Sekar Tejo Anoman kok ora weruh sapa sejatine Tejo Kusuma Sekar Tejo yen panjenengan Anoman keblinger mesti ora bakat waskita pandulumu ora ketok dalan babar pisan waduh
Wijasena kang nalika semanten muwun ana langsa jalaran den pirangaken kelawan kadang sepuh Prabu Kuntadewa prasasat kang beda kelawan padatan nyeleneh watek wantu ning Nalendra ngamarta ora kaya adat kabene tangisan Sang Wijasena tumuju ana Candhi Sutarengga ya papan pasarean ingkang Rama Prabu Pandodala Ibu Madrim kang wis purata ing kasedan jati Bapak Ibu Madrim marang garwane oleh kumilik no prasasat muspra tanpa guna bapak waduh Ibu Madrim wis ora dianggep babar pisan mongko lair terus sing batin keikhlasanku olehku milik no bar punta kakangku nalika semanten rambat medalira sukma Yalusing Sang Pandodewayana dalah Sang Ibu Madrim eling-eling pomo dipomo enak kunger Wijasena ya mung jeneng sira kang tatak lan teguh tanggon anjejeg ladilan bebener Wijasena gedhekno manggawe becik yo amal saleh mulya-mulyaning putra sing bekti lawan wong tuwa man bisa ngenteng-entengi panandhange wong tuwa Wijasena kula patrapira kang luhur tandakno kanthi temen-temen gethok tularno ngilmumu kang bisa piguna tumraping wong akeh kaping pindho tetep eling marang wong kang nandhang kekurangan luwih-luwih bocah loro kang ora duwe wong tuwa ya Wijasena uga sesumbang marang papan ibadah yaiku klebu tumindak kang utama saka pakartinira kang luhur bisa angenteng-entengi panandhang Wijasena wah bapak wandu Ibu Madrim aku kerasan ngono ngene bapak wandu durung titiwan binira jalaran binira isih kasinungan badan wadah kewajibanira tetulung marang sapadha-padha menehi marang wong kang nandhang kalune menehi payung marang wong kang kawudanan menehi pangan marang wong kang nandhang kalune eling-eling pomo dipomo lulus raharja kang dadi lakunira yen pancen bener-bener kok tindaku ikhlas lahir pusing batin Wijasena ya bapak wandu dadi kaya mengkene nong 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 Lho, sapa iki mrene? Lho, sapa
mrene lho kok putih tenan. Salah sawijining pawongan gedul tumaruju ning sekti kepati-pati lunge tamit-tamit sinten sinebuting panjenengan menika Hanoman ngono kok dari pendekar kendali sada ngono kok gawe parep sang begawan titang Gusti kang begawane pendeta ngeben Barakah Pranata. Lah nek Anoman gak weruh sak jroning winarah ora ngerti sejati. Padha karo melek ketok-etok sejatine turu. Mula Anoman pangling ngowong aja pangling suarane, pangling suarane aja pangling ambune. Mula men kok nek tak kandhane aku gak ado karo awakku sejatine. Lho. Dibalik mamula kaya sang penembahan sawetawis lampahan menika kados pundi kedah sesinglon wonten salah sawijining pawongan yang awasta Raden Sekarteja kang Sara Hamuk niat kajat badhe ambondo Ratu Ngamarta Prabu Kuntadewa. Minggir ndi Sekarteja nyatine. Raden Sekarteja Teja Kusuma waduh lah kepethuk temenan iki pacul coblok oleh tanding karwanmu bondo Ratu Ngamarta Prabu Kuntadewa kang Purangta tuwa mangko dhisik dene uga supaya rangkak laku janten nglakon kudu den saranane tanding ora dhisik edan bronto mati perbuatan. Kusuma dalah edan bronto ati
nalika semanten wis perang gombel sasat padha ngetokno karosane silih ungkih rebut unggul ewa semanten ora ana kang menang ya ora ana kang kalah padha sektine padha digdayane Janma leloro ning manunggal lan nyawiji Sekar Teja wujud sumping pundhak sinumpet edan Brantokati Wijasena manunggal lan nyawiji Sang Perkudara Tibaning Teja Kusuma memang kedadiane sumbinge Syagi kang aran Pundhak Sinumpet ya Anoman kakangku kang wis manunggal lan balik marang aku ya si Wijasena Anoman kakangku kudu tanggap ing sasmita ana pawongan kang awu-awu niat ngawu-awu bakal ngelek-elek marang jenenge Kunta kakangku sing pancen Nalendra teguh tanggon Nalendra kang patut tinulada Nalendra kang pancen luhur bebudene ya Kunta kakangku ning nyatane jenenge dene elek-elek pawongan kang nyamur laku wujud Kuntadewa kakangku oh Yayi Wijasena kudu tanggap ing sasmita lelakon ing jaman iki maneka warna tuh Wijasena semono pancen Nalendra ngamata Prabu Kuntadewa iki luhur bebudene ana kang awu wujud Kuntadewa kang elek-elek jenenge Kuntadewa sing ati-ati Wijasena ayo Anoman kakangku dinyatakno ora piye Ndara kula Wijasena, ndara kula Anoman. Kula ki mboten percados. Mosok Ndara Kuntadewa ning Ratu Sabardrana kok tega kali sedulure mboten enten critane niku wong awu-awu, niku wong apen-apen macak. Nalendra ngamarta Prabu Kuntadewa persis busana, persis pakaiane ning awu-awu niku jeneng Ndara Kunta. Ndara Kunta sing sayek kepriku. Lho, niku tapa wonten kene wana Krendayana mboten wonten ingkang dipun doleki namung kejawi mligi dhateng dalane Gusti kang dipun wastani muklisin lauten kambuhaken raos monggo dipun pangani bareng-bareng monggo dipun
ya toh. Ditaulun Puntadewa. Jeneng sira kang wis mahas ing asamun. Ngeningna cipta semenuga wis ngiwakna gebyaring kadonyan. Semono senajan tejo-tejerira minangka raja negara Ngamanta ning pranyata jeneng sira iki wis sumeleh. Kunta ya mung jeneng sira Puntadewa kang patut dadi nalendra ing negara Ngamarta sambung sinambung tegese amung jeneng sira kang waris amengku negara Ngamarta sauban wulung perangan prasakna kanthi wening ati Kuntadewa kuning nggih yang pulun kocap kacarita ing kono Sang Hyang Tunggal ya paring kepeling marang Sang Puntadewa wujuding wewarah 8 kang den arani Hastabrata mangono toh pangudas marane nggih Kunta Nalendra utawa pangarsaning raja iki kudu duweni sifat bumi tegese bumi ku dadi sumber pepadang marang kawulane tanpa pilih kasih lan ora duweni watak jubri lan sombong babar pisan kaping 7 mahambek ing wari utawa banyu raja utawa pemimpin iku kudu bisa manjing ajur abdir marang kawulane ngeling yen dheweke iku ngladeni kawulane kaping 3 mahambek ing samirana tegese sifat angin raja kudu bisa nyerambahi wiwit sing cilik wiwit kawula sing asor nganti kang duweni pangkat derajat ora kanggo timbang siyem babar pisan kaping 3 mahambek ing candra utawa watak bulan dadi pemimpin iku kudu duweni sifat kaendahan kaping 5 mahambek ing surya tegese ratu iku kudu bisa madani marang sadengah kawulane kaping 6 mahambek samudra dadi Nalendra iku kudu bisa amadai kekarepaning para kawula dasih sekabehane uga tetep nganggo teteken ora nganggo pilih kaselan timbang siyem babar pisan kaping 7 mahambek ing mungkir kudu jejeg lan adil para manungsa kaping 8 mahambek ing geni dadi pemimpin iku kudu bisa menye semangat marang kawulane mula Kunta dene uga kanugrahaning Gusti wujud wahyu dharma sejati wahyu iku nugrahaning Gusti dharma wujuding wewarak utawa piwulang luhur ya mung jeneng sira Kuntadewa kang wajib andarbene wahyu dharma sejati kanggo pawitan anggenira jumenjer dadi ratu sakteruse ing negara Ngamarta Kuntadewa matur mbah nuwun yang pungul jagat Eyangmu tunggal makayangan Ndara kula Kuntadewa sampun lulus lan rahaja ketingal sumringah daya tedane biar murup tandha pamer sampun sinandhang ndara kula Kuntadewa
patut lamun to panjenengan angkel nggawe negari Ngamarta saklajengipun. Dan menapa ingkang sinandhang Kaki Semar Wahyu Darma sejati wis manunggal lan nyawiji kelawan Si Kuntadewa Kaki Semar. Puji syukur dhateng asanipun Gusti. Ning Ngamarta dinten sakmangke wonten Kunta malih. Cobi monggo sesarengan dipun pirsani sinten janine Kunta ingkang madhep rantu wonten negari Ngamarta. Kuntadewa kepara ya mung Kaki Semar kang wis dening Pasita wis ditiwanci ingsun bakal mulih lan bakal balik sapa sejati nulun Kakang Semar. Iya yen mengko enggal gageh cucu sandangku. Ya mung Kakang Semar kang waris lan patut momong tegak kasotapan. Duh Kaki Semar Wurhana ulun mung nggodha marang Si Kuntadewa nyata tatak lan teguh tanggon. Mula Kuntadewa ya mung jeneng sira kang patut kadunungan punang kanugrahan kang den arani Wahyu Darma Sedati. Mula ya mung jeneng sira kang patut anglungguhi negara Ngamarta sak bajute nganti tumpekaning akhir ya ulun bakal makayangan Kaki Semar ya Kakang Badrana iku.
pamonging para Pandhawa. Mula Ndara Kuntadewantuk pacoban sapungkuring Ndara Kuntadewa kang lakoni merdaden ana Manakrendayana nyatane ngamarta den lungguhi Bathara Guru kang ngamurlaku wujud Ndara Kuntadewa kabeh wis lurus lawan raja. Iki mung kari Begawan Jail Sakti sak muriding loro Sura Yudha lan Sura Prambeta. Ora pangling tibane permoni karo Bathara Kala sak abang cindilmu kabeh. Apan gak gelem balik nang papan panggonanmu aja arep-arep tak set gak oleh pangan babar pising bertajo kakang Semar. Aku balik kowe coba laku kabeh. Kidul tinulak balik mengidul ana kala teka lor tinulak balik mengalor ana kala teka kulon tinulak balik mengulon ana kala teka wetan tinulak balik mengetan ora nulak mbok Sri Sedana nulak sing sedya Allah pun sampun paripurna Ndara Kunta sampun nyandang wujudipun Wahyu Darma sejati mila Ndara kula Kresna, Ndara kula Pandhawa, Ndara kula Werkudara nggih sampun nampi pepeling lawan swargi Bapa Pandhudewayana. Mulya-mulyaning para Pandhawa sampun manunggal lan nyawiji mujudaken karukunan den krah agawe bubrak rukun agawe sambasa mila manunggaling panjenengan kabeh mujudaken kekuatan gedhe kang boten enten tandinge nggih Den rupane yo Cumplong Yayi Kuntadewa sampun menika kadulungan punangkang nobahan pun inggih Koko Prabu sawetawis inggih pepujinipun kadang kula Brata Pandhawa kadang kula Seping Dwarawati ingkang kepara daya kala wau saged atur panjurung dhateng Kuntadewa murid bukaning saged nampi kamulyan inggih kamulyan kula
kamulyaning para kadang kula mulyanipun para ngawuli negari ngamarta sakukuban. Wah. Semar pamonggo kaya ngapa punten pun paripurna matur syukur dhateng panguwasaning Gusti Kang Maha Agung bilih Wahyu Darma Redadi sampun cemondhok dhateng anggaripun Ndara Kula Kuntadewa mila Ndara Kula Kuntadewa patut anglajengaken Nalendra wonten negari ngamarta saklaminipun den monggo sing lenggana monggo sing sumeleh mugi sedaya kula saged sumrambah dhateng sangyaning para kawulang negari ngamarta sakukuban nggih den mila Wahyu Darma Redadi sampun tumurun kineksen dhateng para Pandhawa sedayanipun sumrambah dhateng kadang kita ingkang wonten kene Kalimati mriki mugi kinabulan merpekang dados sedyanipun tansah dinebihaken ing balak lan sengkalanipun dicepakno rejekine rineg sosok gelan buah rasane akhirul kalam idina satu mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.